Raden Rayetno semule seka balik semule seka balik Titiane kantayane Angolate puspita metementa kang larane metreng tanah anon metreng tanah anon sekar warsike Sidhem awigena mastu Parama Sidhem silat mringgang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sana sinambung langening wila pesta maksila stantun lampahing bodho jinatur tutur katela tetula tulat ning Raden Marabdya Winisudha trengkang dinama dama pinarti tameng leleta manggut tekapasananing Gopita tawang rengging pralambang matumpa-tumpa marma panggung Sang Murwengkata Sekebyar dumadine wayang Purwa Purwakaning kandha linarik runtuting basa duwe gunung emusurasa lilinarasaya karaos mulajare rohang rasa wani wuruhing diri rasa rumangsa angrumangsani lur jalma kang anggilu kaca jarwe wis rinakup caing carita ala becik wis kagelar jroning pageliran ya Gusti Satria mriksani pagelaran inggit Purwa Surya Candra Darum yang Kartika wis kinur Bagadrating kawasa sahari ratri angedri pawana Purwateking Daksina Geyur Kemanti temadati pitanganing dina sasi warsi windu yang sarta abad Tetungan tangkarta mangkarta ya sinirambun toya jawah pating ngrembyak dadu padhanging kutu-kutu walangat uga burung nura yang burung toya dadu berangan tanpa bicalan
padang trawangas sinari sanjewanger nanging ngarsa murbawani jagat mungging jagat wetan tuk mungup-mungup mungging kalkan kerabang meranganga lamun gagsayan dilato bumi saya dangu sumurup sang hyang araka katon semai belakanan kira ngabang es menjenar kapurbawan sinari sang hyang basanta tanem to katon ijo royo-royo amangku gunung ingkang biru moyo-moyo pojing gunung kinemelan gendanu kasil ring Mrabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tan wetawis dangu soleh kawula dasi tinilwarsa angupaya buka karep tegal sawahe anglur slur tatono pedhote sinambi sendonan sesindenan mikul karo lungune kang anggiring raja kayane sawanana pirembagan Samara Wangi Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil wis katon melok sinaring jagat dununging kiblat papat lor kidul wetan yang kulon sinaring jagat kang sami rebut byada rebut teja arebut kekuwung palandene ingkang mangke ingkang mapan wonten ing wewengkon padukuwaning mring apus nenggih mujudaken mapan ingkang ayem tata titi yang tentrem gemah repah karta tata turaharja wewengkon padusunan karang pradisan saking negari ing Indraprasta ing kono tuhu winangun wujuding sasana awujud pendapi alit wonten samadaning padukaning mring apus katon ayem kawontenanipun sanggya para kawula nadyan anggenya gesang sarwa sarwi prasaja bebasan saben dinanipun tansah angudi pangupa jiwa among tandhi yang among kisma dan sang angudi marang tetanduran mring tetanenipun para kawula dasi ananging sangga gendara miyang ageng raos sukiring sanggya para kawula kunjuk wonten ngarsaning Gusti kang Arya Luka pramila kawonten-wonten padukaning mring apus tansah dipeni tebih saking rubeda cinaketna mring karaharjan dasaring mriku lenggah salah suwijining pangayom Panakawan Yatmaja Pragiling Sang Lurah Semar Badranaya nenggih Sang Ki Lurah Bagong ya Ki Lurah Cepot ing kono tuhu Panakawan ingkang gejol kumarucul nggadhahi watak srogal-srogol turta kasinungan watak mbeling nenggih Sang Ki Lurah Bagong Panakawan dugal kewarisan srogal-srogol celebang-celebung pating celemong ucape turta nakal kesehariane nanging nakalipun Sang Ki Lurah Bagong mboten kateges nakal ndurusi marang nepsu pribadi kayata dene royal lan sak panunggalanipun babar pisan mboten nanging nakalipun Sang Ki Lurah Bagong menika damel tentremipun para kawula sinaosa datan nggadhahi derajat datan nggadhahi pangkat nanging kaya-kaya wis tuwa wis ketandur wonten samadyaning manahipun Sang Lurah Panakawan Bagong bilih piyambakipun ngrumaosi dados perwakilanipun sangya para kawula dasih pramila mboten kendhat anggena tansah pendak-pendak dinten pendak-pendak sasi pendak-pendak warsa Sang Ki Lurah Panakawan Bagong sowan wonten madaning negari Indraprasta awit kang rikala semanten setunggal candra kapengker Sang Ki Lurah Bagong sampun kasil anggenya nyuwun bantuan wonten ngarsanipun para Pandhawa
wonten negaring Indraprastha. Wekasan setunggal minggu kapengker SK sampun mandhap tumuli margi aratusan wonten padukan mring apus sedaya sampun sami den aspal tatan wonten dalan ingkang grunjal tatan wonten setunggal kemawon bolongan jeglongan sak panunggalanipun wonten madaning padukaning mring apus Cinandak dinten kang kawuri 3 hari kapengker Sang Lurah Pono Kaman Bagong ngaraosaken bilih padukaning mring apus kedah dipun tentremaken pramila nggenya sanget gigih gentur yang semangat anggenipun Sang Ki Lurah Bagong ya Ki Lurah Cepot mandhegani kebawat keperintah padukaning mring apus pramila saben-saben dinten wonten ing wanci malem anggara kasih tartentu Sang Ki Lurah Bagong ngawontenaken rapat rutin Selasa Kliwon ingkang baken namung kinarya sempak semangat lan kompakipun sanggya para kawula ingkang tansah mujudaken ayom ayem tata titilan tentrem bandol ngrumpul mansinamatan daya dinayan kepapak wonten dinten Rebo wagi Sang Ki Lurah Bagong nampi sasmitaning Jawata bilih padukuhan ing mring apus kedah kabangun pangartinipun pramila sangka bingung kengang lengan Sang Lurah Bagong krana datar mangertosi babakan manembah dasar Sang Lurah Bagong Pono kawin kenggadhahe watang serugal-serugul nakal beling lan sak panunggalanipun pramila arsa tetarosan wonten ngersanipun ingkang Rama nenggih Panakawan ingkang kadempel nenggih Sang Lurah Semar Badranaya ya Ki Lurah Nayantaka tatan kantun pilenggahipun Sang Ki Lurah Nala Garing Sumaru Sang Lurah Petruk Kantong Bolong pramila nadyanto sarwa-sarwi prasaja buwasan anggenya mara tamu mara daya wonten padukuhan mring apus bebasan seger sing tanpa ngombe wareg sing tanpa mangan Sang Lurah Bagong arsa nyanggaken Sang Jawa para pilenggah para tiyang sepuh kadang ingkang sami lenggah wonten ing padukuhan mring apus molan sangganing para mban tangga teparo samya ngangsep wiswane ngenteni to kowe. No bocah nek arep omong ki mbok yo gek omong. Newang sukmana mangadilinu kowe. Ana sasmentane ingsun jagat. Awasisaning Ubathara. Bawana langgeng. Sinunggi tatanawrat. Arca koblak iblis lanat padha jekan. Ama bakdu nun mangke Rama Giyatna sarawipun Rama Semar wonten ing padukaning Pringapus inggih wonten ing padukuhan Merak Reja Rama Semar rawipun katuran kawilujengan Babe Nayantraka. Mbel gagak sak duli tomel. Bocah ki
Wong ora tau iso basa. Kowe ora kulinane basa kok. Sak gendagane iki kowe basa karo pakmu iki. Mundak malah ming sasar susur ora genah tata basamu. Samboten-botenipun kula sampun berusaha, Pak. Saora-oranipun kula pun mencoba. Jalaran kula rasa ki apa? Kula kira ki apa, Pak? Kula kinten jaman sakniki niku basa Jawa niku pun ajeng dilalekke kalih wong Jawane dhewe. Ketitik lare-lare sakniki kaya anak kula niku barang niku bendinane niku mboten tau kok nganggo basa Jawa. Takon kula madang apa urung ngoten niku, kamu udah makan belum? Kamu ndasmu kula ya ngoten. Kowe iki iso basa Jawa apa ora jane? Kula mung ngomong ngoten niku. Mula sinaosa. Weh. Elok nek elek teneh mboten elok. Iya. Senajan to anggen kula meranata basa menika pating besasik, pating begijik mboten kantenan. Sak mboten-mbotenipun kula saged ngaturaken basa Jawa, Pak. Iya, mergo niku wau. Wong mayang men sakniki kathah sing nganggo basa Indonesia. Kaya dalange nggaron niku. Niku nek mayang pun basane mboten. Gek saru le mayang. Iya, nggih. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Bapak Semar. Iya, tak tampa. Ngaturke bekti karo wong tuwa. Sowanku ya slamet. Praptaku nggonku. Weh, lungguh. Ana ing pendapamu. Iki pendapa kepiye? Ana pendapa kok separo kayu, separo galvalum. Bot-bote kula niki ajeng merajakke para tamu-tamu, Pak. Iya, nggih. Sasampunipun kula bikak campur sari gatrane kok. Tamu-tamu niku kula prajakke. Iya, apik. Nggih, pangestu kula suwun. Iya. Pangestune Pakmu ingkang kadempel Tampanana Bagong. Kyai Non. Sampun sanget anggen kawula pundi, Pak? Pun prayogaken lenggahipun kaya wis ora kurang kepenak. Nak Mas Nala Gareng, Nak Mas Winarno katuran kasugengan rawuhipun wonten ing Pedukuhan mring ngapus. Nak Mas Winarno. Weh lah wedhus. Ana wong tuwa kok dinak Mas karo kakangne kok kaya ngono. Pancen nek ora adikku Bagong wis tak pateni wingi-wingi. Karo adimu tak pateni ya ora apa-apa kok, Kang. Ya ora kok, ya aku ki tresna karo kowe kok, ya aku ki sayang karo kowe kok ya, Gang. Ya, pamujimu, Gang. Nggonmu kowe ngaturi karo nimbali karo sowane kakangmu. Sowanku ora ana alangan suwiji apa slamet tekaku. Kula nganturaken bekti kula kunjuk nggih Kakang Mas Nala Gareng. Iya, tak tampa pangestuku Tampanana Gong. Tak gegem dadekake jimat. Iya. Sajak ketrima lehmu nglumpukke sanjaning para kawula. Ketliripun pripun Kakang Mas? Ketitik ana swara gluduk. Rampung acara iki mengko sesuk-esuk kayon ditancepke mesti gek ndang udan. Amin. Sing disuwun ngono, ben subur. Iya. Tandurane para warga. Merga iki ngene. Ana tetembungan sak sapa sing mensyukuri apa sing diparingake dening Gusti bakal ditambahi rasa nikmat. Mula ki tak syukuri. Iya. Bebasane wargaku, kawulaku iki, rakyatku iki padha bebasane nancepke banggal iso dadi gaplek. Nyebar gabah iso dadi sego. Ki mulai iki disyukuri. Mergo jaman saiki wong arep golek dit 20.000 angele ra jamak.
Ning kala mangsane rombong aku ki siji loro ana sing ya ming merga kelong 50 kelong 100 ngono kok ngresula. Ki ora trep mula aja kaget aku nglumpukke praptane Kang Gareng. Prayogakno ya Kang. Iya. Kaya wis ora kurang prayoga, Gong. Heeh. Petruk padha slamet to, Truk. Kowe karo wah jan wis. Bagong ki nek karo aku saking kulinane. Heeh. Slamet tek aku, Gong. Heeh. Ngaturke bekti ya, Truk. Tak tampa pangestuku tampanana, Gong. Heeh. Ora kowe kok kaya karo aku kok kaya wong kecinrung. Lire piye? Pendak-pendak kowe alasan golek kayu bakar ning mburi omah. Mesti kok ngepasi nalikane bojoku lagi umbah-umbah. Kaya aja duwe panyokra bawa sing ora-ora lho, Truk. Ngapa? Aku ngepasi karo bojomu sing lagi umbah-umbah kuwi ya siji kuwi wektune esuk. Ping pindhone bojoku ki nek kon umbah-umbah kesete ra jamak-jamak. Bendinane gaweane menek turu kaya kebo. Nek ora dijabut wulu cumbune setekem ora tangi. Ora tau kek jenenge bojoku gelem umbah-umbah. Mula regetanku ki tak titipke bojomu. Iya. Tak titipke bojoku. Terus karepmu kok kowe mesti nganggo pawadan golek kayu bakar. Monggo kowe wis ora nganggo pawon, kowe iki wis nganggo kompor gas. Kok kowe dadak nganggo alasan arep golek kayu bakar barang. Truk, kowe ora wis ngerti bisnisku to? Apa? Lho. Areng ki lho, Truk. Mburi omah kae tak nggo benem. Aku njaluk kayu ning nggonamu. Wo ngono. Lah terus hasilmu adol areng kuwi aku tau ngrasake apa ora? Ya ora. Witekno kuwi usahaku pribadi, kowe ya ora kena meri. Bola kowe iki pancen ora apik. Ora apik nek apik tenan kudu Bagong. Iya, iya. Intine aku ora duwe rasa sing kepiye-kepiye karo bojomu. Aku ora ndek niat arep selingkuh kuwi babar. Sumpah, Truk, sumpah. Bojoku ki arep lemu ning ayu. Kok iso ngono? Heeh. Lek tak senenge bojoku ki nek iso bluk-bluk ngono kan lho. Ola wae kowe. Gak bojomu ki krempeng. Bojomu ki ora daging babar blas. Nek bojoku ora semono gedene kae ra sesuai karo aku mergo aku ki wis tergabung koyor grup. Oh iya. Iya. Nek kowe rak tengkleng grup. Iya. Ya wis ora apa-apa. Teges aku ming arep nggenahke iki lho, Gong. Mergane aku ki mikir Bagong ki ngopo kok ben esuk mesti nyeraki bojoku. Nyeraki iki mergo menehke regetan. Ngerti ta kowe? Nggonanmu rak wis ana mesin cucine. Nggonanku nek umbah-umbah anakku sing sok gelem umbah-umbah, ngumbahi wae didak-idak kumbane. Sangkale keset li arep ngucek. Ya wis ora apa-apa. Kok sik aja kedawa-dawa le do jagungan. Ming rembug wong ngumbahi. Nggih, Pak, pripun? Beda karo padatan. Nggih, wong biasane mboten lakon iki. Ha iya. Aku tak takon karo kowe, Bagong. Nggih. Iki kok neng prengapus iki kok umbul-umbul dota pasang ki karepmu kepiye? Ngeten, Pak, ngeten. Sing sepisan kula ngaturi rawuhipun Bapak menika kula ngaturaken pamatur nuwun merga Bapak ki ora sah basa wae Pak apike. Ora apa-apa ora sah basa. Nek basa malah ora iso aku nek kon formal ki ora iso. Iya, terus Bapak ki minangka wong tuaku, Bapak ki minangka sesembahanku. Anane Bagong dilairke ning jagat iki merga Bapak eneng. Mula Bagong kudu ngabekti karo sampeyan. Matur nuwun. Teges kowe bocah sing iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Senajan to kowe iki bocah anake Semar sing tinemu ragil, ning kowe iki sing paling ngerteni karo bapak. I love you, Bagong. Nggih, Pak.
Kok aneh-aneh barang basane rumasaku. Kowe iki cah ragil beda karo kakang-kakangmu loro. Kakangmu loro kuwi wis tuwek. Tuwekane bendinane ming main rantek-entek. Nganti nyeblake BPKB barang. Ming sangkale dingge ngecrot. Apa? Ngecrot. Apa kuwi? Main nggon HP. Ngeslot kok ngecrot. Bapak kuwi kok aneh-aneh. Iki aku ngaturke panuwun. Iya. Mergo bapak wis gedhekke Bagong wiwit cilik nganti gedene semene. Wiwit aku randhe daging nganti kokean daging. Iya. Aku ngaturke panuwun karo bapak. Mergo aku melu bapak, aku diopeni diayomi karo bapak. Makasih ya, Pak. Iya, padha-padha. Ndungkap angka loro. Miturut materi sing wis tak ketik iki mau aku arep matur karo bapak. Iya, arep matur apa? Ngene ya, Pak. Kahanan kaya ngene, kahanan dusunku sing dusune iki wis diaspal kaya ngene iki. Iya. Iki arep tak syukuri, Pak. Srana sepisan mengkone aku bakal nganake nglumpukke tangga teparo kabeh warga ing dusun Pringapus kene arep tak klumpukke kabeh arep tak suwuni supaya ning ngetokke ambengan nek cara nggon kene iki ambengan iya ingkung lan sak penunggalane arep diaturke minangka sedekah kunjuk ngersane Gusti merga peparinge sing kaya mangkene akeh iki arep disyukuri karo warga masyarakat. Terus ping pindhone gandeng kabeh ki wis krasa ayem-ayem tata titi tentrem masinamatan daya dinayan. Ping pindhone aku arep nganake acara gedhen mak. Minimale ya ngundang grup dangdut Papala saka Jawi Timur supaya nglipur para warga masyarakat. Lah ping telune aku sedih, aku bingung, aku susah. Wis apik kahanan dusunmu, lah kok kowe sedih, kowe bingung, kowe ngrantes, kowe susah ki ana ngopo? Sawangen to, Pak. Iki rak tangga teparo ora iso tak lumpukke to. Mergo iki akeh saking para kawulaku, saking para wargaku ing Pringapus kene iki padha nandang lara. Teges nek cara basane negara, negaraku ya pedukuhanku kene iki ketaman pagebluk Mayangkara. Syukur isih iso diantisipasi kawulaku sing dolara iki isih iso ditambani. Ya ora ketang ming marake kendho ning larane urung mari. Urung asih ana kawulaku sing tekaning pati. Lah, aku bingung. Kahanan sing kaya ngene iki arep tak aturke karo bapak. Mergo aku ya wis nampa sasmita. Mbah, jane aku bingung iki sasmita tenan apa udu? Apa iki wangsit saka dewa tenan apa udu? Mula arep tak takokke karo bapak. Lah, wangsiting Jawata dawuhing dewa ingkang dumeling tanpa wujud bisiki ana talingane Panakawan Bagong. Dewa ngendika ngene, Bagong, nek kowe pancen kepengin kawulamu padha ayam-ayam tata titi tentrem, kawulamu kabeh padha sehat, didoke saka penyakit, didoke saka sukerta, rubeda lan sak panunggalane, kowe kudu miwiti mbangun desa. Lah mula nggonmu mbangun desa ki syarate ora gampang. Kowe kudu munggah ning kahyangan, njaluk ana ngersane Wang Pikulun Bathara Guru, ya ana ngersane Hyang Jagadgiri Pratingkah, ya kuwi wujute pelemper tangga jiwa. Nek wis kasil kowe njaluk wujute pelem iki mengko supayane tok pendem ana ing sak ngisoring pendapamu iki. Lah iki aku bingung, Pak. Pelemper tangga jiwa ki entuke ning ngendi? Nek tak kira nek arep mbangun desa ki merga wis bola-bali nglakoke. Bangun desa ki mesti ngono kuwi. Nek ora sing dibangun infrastruktur,
sing dibangun ya miturute morale para kawula, morale para warga masyarakat. Ning gandeng sing arep tak bangun ki kesehatan jasmani rohanine para kawulaku. Dewa ngendika sing kaya mangkono. Amula iki tak pasrahke karo bapak. Gek ngendika wae pelem pertangga jiwa ki entuke saka ngendi? Sing papan sing jeneng kayangan kuwi saka ngendi? Sang Hyang Jagat Pratingkah ya Sang Hyang Bathara Guru kuwi mapane ning ngendi? Terus kuwi sapa? Pangkate apa? Jabatane pirang taun? Titele apa? Ngono, Pak. Ayo, gek Hanjrah ingkang Puspita Rum. Lang-lang ramyan ingkang Driya. Oh tak kira Hanjrah udune. Ambel kegak sadulita mel aku kok kaget. Aku kok kaya wong sing digetak. Bareng nampa aturi anakku Bagong nek kowe arep mbangun desa. Melu seneng dole, melu bombong. Mangayu bagya sekedhi jumuro. Ning antase kowe banget nggonmu mikirke marang para kawulamu. Nggih, Pak. Ya senajan to wong sak kawula sak Prajanagara Ngamarta niku do prisa kabeh. Nek kula niku wong sing ora tau tumindak becik, wong sing ora tau tumindak apik. Senajan to do ngerti nek Bagong niku wonge nakal, senajan to do ngerti nek Bagong niku cerahane sinten-sinten niku kathah. Senajan to do prisa nek Bagong niku pendak-pendak nggawa sinden anyar, mesti kula hampir keriyen teng pinggir dalan. Niku nek isa sing kaya ngoten niku pun kajenge mawon. Nek isa ajeng kula tutupi. Sarana kula tumindak apik, kula duweni niat kula arep kepengin bangun desa. Aku pengen ndandani kawulaku, aku pengen berkecimpung berkontribusi ana ngersane para wargaku, ana ngersane para kawulaku yang paring ngapus. Supayane do prisa, supayane do tanggap, supayane do ngerti. Oh, Bagong kae najan gaweane karaoke. Ning Bagong kae sembodo. Teges sembadane Bagong saguh sartane Bagong kuat ngayomi kawulane, Bagong kuat ngayomi sartane kuat ngopeni para wargane. Ketitik kanan sing kaya mangkene kawulane Bagong do lara, Bagong berusaha nambani. Lho, ngoten niku sing arum asmane sinten? Sing arum asmane bapak. Merga kula niki anake bapak, kula niki turune bapak. Ya senajan to bapak niku nuwun sewu. Bapak niku mung wong kere mboten gegablekan. Ning bapak niku kathah ingkang nyebutake pusaka sing bisa kandha jimat sing bisa ngucap. Mula kula saguh dados peneruse bapak. Kula pestheke sasurutipun bapak ingkang badhe ngemong tanah Jawi menika sulipun Kyai Semar Badranaya, Kyai Glandar Carita nggih menika. Wanggepe arep neruske bapak ngemong tanah Jawa, sing tomonge Gemang nek sing ngemong kowe. Kowe ora usah ngono kowe truk, gere lho si jalma tan kena kene ra. Iya. Aku wis tanggap, aku wis dong. Aku wis iso nampa sing dadi aturmu, Bagong. Lah malah saiki aku tak njarwani karo kowe. Nek pancen kowe arep ngerti apa to wujude pelem pertangga jiwa, mapane ana ngendi, kowe kudu nembung karo sapa? Nek pancen niatmu lahir batin kepengin ngayomi para kawulamu, tak jaluk kowe munggah ning kayangan. Lah niki iki sing aku bingung, Pak. Bingung sebabe. Kayangan ki papane ngendi? Kayangan ki apa? Kuwi urung dong, Pak. Kayangan kuwi papane para dewa. Nek kowe ndelok mengawan kae. Kowe nek ndelok wayangan mengawan kae. Kae jejere kayangan. Lah ya kuwi kayangan. Oh alah. Nggih. Terus nek kula pun munggah teng kayangan,
kowe nek wis munggah kayangan kowe metu ana karo Sang Hyang Guru. Bathara Guru kuwi dhisik kuwi kadar. Bathara Guru kuwi dhisik adikku. Lho. Sampeyan dadi apa? Duwe. Sinten? Ya Sang Hyang Jagat Pratingkah ya Manik Maya ya Bathara Guru kuwi adine bapak. Weh lah. Adik kandung. Adik kandung. Weh lah elok. Nek ngoten kula niki turasing dewa. Ora ming turasing dewa. Kowe iki ayang-ayange dewa. Wong kowe iki dumadi saka ayang-ayange Semar. Ngono. Nggih. Lah mula nek arep munggah kayangan, munggah. Jaluka wujude pelemper tangga jiwa. Kowe bloko ana ngersane Bathara Guru, kowe arep butuh siji wae pelemper tangga jiwa kinarya tumbal. Ana ing pedukuanmu ya ing mring kapus kene kowe arep ndandani, kowe arep mbangun kesehatane para kawulamu, kowe arep ndandani marang kesehatan jasmani rohanine para wargamu. Nggih, Pak. Ngaturaken panuwun awit informasi ingkang sampun dipun ngendikaken dening Bapak. Lah masalahe ngene sakniki ngeten perkarane udu kok kula le arep matur karo Bathara Guru niku babar pisan udu. Lah terus sing dadi bingung atimu apa? Lajeng munggah kayangan niku liwate teng pundi? Lajeng munggah teng kayangan papane Bathara Guru niku liwate teng pundi? Numpak napa kula dereng ngertos. Ragate pinten kula nggih dereng ngerti. Ya kuwi to Le. Wong sing arep munggah kayangan kuwi kudu gentur priatine, kudu gentur tapane. Bapak iki sakploke dadi kawula. Sakploke mudhun ning Madyapada. Aku arep munggah kayangan ki aku ndadak nglakoni poso. Aku arep munggah kayangan ki aku ndadak nglakoni prihatin poso mutih 7 dina. Mula nek kowe sagu nglakonana poso kuwi tumuli kowe iso munggah ning kayangan. Waduh. Monggo nek poso mutih niku mboten angsal ngombe sak liyane banyu putih, mboten angsal maem sak liyane sega putih. Lah ya kuwi poso mutih. Wah, abot ae, Pak. Tur mesti nek wong poso kuwi ora entuk kumpul karo bojone. Niku sing marake Bagong kabutan niku. Gelem ora gelem kudu nglakoni. Kula niku ngerti anu kabar krungu pawarta Pawarta piye? Ndara Janaka niku bola-bali mlebu metu kayangan. Nek Ndara Janaka kae pancen kae diwenangake munggah mudhun kayangan mlebu metu papane para dewa kae ora ana sarusikune, ora ana dendane, ora ana walate apa-apa saka dewa merga pancen Ndara Janaka kuwi dikeparengake munggah mudhun kayangan. Lah nek dapurmu kowe iki ming kere, kowe iki ming derajating gedibal, kowe ming Panakawan. Nek ora laku prihatin sik, kowe munggah tekan repat kepanasan kowe wis jedot sirahmu. Wah. Kok medeni timen. Ming arep opek pelem kok toh-tohane nyawa. Nggih nek ngaten mbok nyuwun tulung Ndara Janaka kemawon ken munggah kemawon. Ngono ki sing aku ra seneng. Ngono kuwi sing aku wirang. Mergo Semar ki ming derajate Panakawan. Kowe iki anake Semar. Kowe kudu modar watuk, modar. Ngalon-alon to nek ngomong kowe. Kowe kudu mbangun miturut, kowe kudu nunggak semi karo apa sing ditindakake karo bapakmu iki. Aku kene ndek kekayuhan apa-apa mentas dhewe, ora tau ngursui para Pandhawa, ora tau kok sing jenenge njaluk tulung karo Bendoro. Kejaman Prabu Sri Rama Wijaya nganti saiki jaman para Pandhawa aku mbangun kayangan bola bali ki ora tau njaluk ragate para Bendoro kuwi ora tau. Ngono? Nggih. Mula kowe anake Semar sak iso-iso kowe kudu mentas dhewe, aja ngasih kowe ngrepotke sak liyane. Kena diewangi tangga teparo, kena diewangi dening sapa wae. Waton sing ngewangi kuwi dudu bendaramu, waton sing ngewangi kowe kuwi dudu wong sing menehi panguripan karo kowe. Wis ngono wae. Wetengku ngelih. Pak weteng ki nek weteng semega kuwi ngoten niku. Nggih Pak, matur nuwun. Terus teng pundi lajeng dalane munggah teng kayangan niku teng pundi?
Takono Petruk iki sing wis tau tajak mrana. Ngendi, Petruk? Dalan munggane kayangan kuwi mapane ning sak lengkaing gunung Mahameru, Gong. Weh. Mahameru? Iya. Neng tengah kono ana wujude Andorante. Ki Andorante tok penek engko tekan kayangan. Lah masalahe ngene, Truk. Ngapa? Nek arep munggah ning Gunung Mahameru kuwi ragate akeh. Dadak golek logistik. Dadak golek tenda rawuh ngongko ngekem sithik. Dadak apa jenenge sangune akeh mongko aku ki mung wong kere masa aku korupsi dana desa meneh ra rawangen ta Truk lho yuk gelem ora gelem kudu nglakoni ngono kuwi wong nek arep munggah ning Gunung Mahameru kuwi kudu diunggahi sikik teges kudu mendaki sikik Gong wah nek kowe kulino munggah gunung Truk ora iso malah mengko ming kedarang-darang lelakonku ming munggah Gunung Mahameru mah entek-enteki wektu engko slado modar kawulaku sing dolara ya ora kena ngono kuwi kok ya labuh-labet tumrap negara kuwi apik wis tapi tekno nek abot aku kudu lakoni nek pancen wis to niati ya ta Rek heeh tenan kuwi kowe ngerti awakku nganti kaya ngene iki Kang awakku nganti kaya ngene kanane iki mergo angele sepira gedene sepira abote kaya ngapa tetep tak lakoni tak tampa ikhlas mergo wis tukul rasa wis tukul niat rasa kepengin dandani kawula rasa kepengin ngapikke kanan dusunmu mula kowe lahir batin iso ra iso gelem ora gelem mbuh abot mbuh enteng kowe kudu nglakoni kuwi Gong ngono kuwi nek kowe manut ature bapakmu nek kowe iso nglakoni sing kaya mangkono kowe ora bakal dioncati karo kawulamu mergo kowe lahir batin sartane tenanan nggone ngayomi para kawulamu kowe dadi duka iki kowe ditresnani karo kawulamu yakino karo ature bapakmu iki Bagong budaya ning negeri sing tak enteni Tuwin sembah niring ulun kapurpa risang amor pengerat mring sahanan ingkang mringanan sining asih
Sumare koten prayekna semuwire sekala balik titiane kan kayane trisunya pranama sasi kilar-kilar semedya neng tengeng latar milangin tang Bima Sakti aku krasa aku ngerti ngopo kok kowe teka tedhak ana ing Madyapada. Mergo kowe ngrasake panas ning kayangan. Iya to? Pamothahe anakku Bagong ndadekake gara-garane kayangan. Susahe anakku Bagong ndadekake rusake kanan kayangan. Mesti bubrah. Iya to? Mas Durma Sidam Kakang Ismaya kasinggihan mekaten. Sayekti Kakang ulun piyambak bingung awit sampun wonten sabta ariri kalenggan sak menika kayewangan kesasapan hawa panas ingkang sumundhule ngawiyat sareng ulun taliti nyang ulun titik teka ingkang damelaken ndadosaken sabab damel gara-garane kayewangan menika tanah sanes kejawi namung Atmaja Waduka inggih yoga Kakang Semar Badrana inggih menika pun Panakawan Bagong. Aku ngapa ya, Pak? Ora apa-apa, ora apa-apa. Ha iki sing to karepke. Sapa e? Kuwi kok tangane papat. Ora ngawu gawar ngawur. Iki dewaning para dewa. Wah, dewa to? Iya. Sapa iki dewa sapa iki? Iki Bathara Guru. Wela. Cerma. Udu. Bathara Guru kok cerma. Bathara Guru ya Sang Hyang Manikmaya, ya Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Mula iki sing duwe pelemper tangga jiwa mbagekno ngaturna bakti. Wah. Nyuluke apa, Pak? Pukulun. Pukulun Bathara Ticer. Ticer apa ticeng? Ticer. Guru ya guru ngono wae. Nggih. Non mangke pukulun. Iya, Panakawan Bagong iya. Weh, lah ngerti karo jeneng kowe, Pak. Dewa ki ngerti marang sak mobah si ing titah. Heeh. Ngaturaken bekti kula konjuk pukulun. Iya Panakawan Bagong ulun tampa. Nggih. Mboya lewat pangestu ulun tampanana Panakawan. Nggih. Sampun sanget anggan kawula pundi. Nang ngaten le tindak teng pring ngapus kok. Niku sangu sekrup niku napa? Krimpiang senengane kok ora. Pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk pukulun. Ya nala garing ulun tampa mboya lewat pangestu ulun tampanana. Nak niki sampun sanget anggen kula pundi. Pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk pukulun. Panakawan Petra Kanthong Bolong wis ulun tampa mboya lewat pangestu ulun tampanana. Nggih. Kakang Semar. Piye Manikmaya? Damel kejot ana sing manihipun ingkang rayipun Manikmaya teka kula kadhe kula gelak lampah kula enggal-enggal kula tumuju wonten padukan pring ngapus Kakang. Sejatosipun menapa ingkang dipun jangka dening pun Panakawan Bagong Kakang. Kowe mesti ngerti. Anakku Bagong ki gawe gara-garane kayangan mergo dheweke duweni pepinginan. Ning pepinginane iki nyalahi kodrat. Mergo ngene. Gegayuhane Bagong iki ngungkuli karo kabisane anakku Bawor kuwi. Liripun kados pundi?
ning nek tak arani sing luput Bagong, nek tak arani sing nyalai kodrat ki Bagong ki ya ora bener. Nek tak arani sing luput udu Bagong kuwi ya ora bener. Mergo sing dawuh karo Bagong supayane Bagong duwe gegayuhan sing kaya mangkono kuwi dewa. Peranganing dewa mbuh kuwi sapa? Mergo mung Bagong mung nampa wisik, nampa sasmita ingkang dumeling tanpa wujud. Sing dingendikake karo anakku Bagong. Lajeng ancas gegayuhanipun Panakawan Bagong menapa Kakang? Gegayuhane anakku ki mung pengin bangun desa kok, Guru. Gegayuhane anakku ki mung pengin dandani jiwane, morale sartane pakartine para kawulane. Merga wis akeh. Pring ngapus ki prasasat kaya dene sawijining negara ing ketaman Pegebluk Mayangkara. Merga akeh para kawulane akeh tangga teparone Bagong sing padha nandang roga, sing padha nandang lara. Ora nantan-nantanan umur, sing do lara ki malah cah nom-nom, sing tuwa-tuwa ki malah do sehat. Nek kowe arep ngerti dhewe ya takono karo anakku Bagong. Nggih Bu kula. Kula niku nganti ngrantes pun kula tumbaske obat niku pinten-pinten tak pirang-pirang yuta nggih mboten enten sing saged ngasilaken. Mula kula nyuwun dawuh sanipun Wang Pikulun Manikmaya. Iki ngene. Nggone Bagong arep bangun desa iki seranane dheweke nggunakake wujuding syarat sarana. Ya kuwi siji wae. Wujuding pelemper tangga jiwa arep dipendhem karo Bagong dienggo tumbal. Nggone Bagong duweni gegayuhan kepengin bangun desa Manikmaya. Mula kang saka kuwi aku njaluk lilaning atimu, iklasing atimu. Wenehna ora ketang siji, separo wae ora apa-apa. Bagong iki paring ana wujude pelemper tangga jiwa kanggo dheweke miwiti bangun desa Bathara Guru. Jaja muntaplir kinentatuka yayasinipe netra kocak ngondarandir yen sinabet mring sagedhing. Astungara sidam skaring bawana langgeng Kakang Semar. Piye mboyang inten babar pisan teka Panakawan Bagong gadhah gegayuhan ingkang kados mekaten. Lire piye dasarmu apa kowe ngucap sing kaya mangkono? Nuwun sewu to Kakang. Menapa Panakawan Bagong menika mboya mawas? Menapa Panakawan Bagong menika mboya ngilo marang kawontenanipun? Ning atasipun piyambakipun menika namung derajating Panakawan Bagong menika namung derajating batur, derajating Gedibal 17. Teka namung kepengin bangun desa kemawon teka mbetahaken syarat sarana wujudipun pelemper tangga jiwa. Menawi ngaten malah ulun netepaken bilih Atmaja Paduka Kakang Ismaya menika lepat. Dasaripun awit sepisan Panakawan Bagong sampun wantun damel gara-garane kayiwangan ingkang kaping kalih. Panakawan Bagong sampun nerak pancak nerajang waler. Mboten pantes menawi Panakawan badhe nyuwun dhaharaning para Jawata. Pramila satmangke ulun badhe kundur makayangan mboya ijen nanging sareng kalan Panakawan Bagong badhe kula lebur kula cemplungaken tening kawah Candradimuka Kakang. Legan golek momongan kowe Bathara Guru. Ning atase Bagong iki anakmu dhewe. Coba Bagong iki anakku, kowe iki adikku. Ya senajan to wis beda papane, wis beda alame, wis seje critane. Semar dadi wong kere, kowe dadi wong mulya. Ning Bagong iki anak ya tetep anakmu, iki ponakanmu, iki prunanmu lho Manikmaya. Lah kok kowe karo anakmu lah kok dadi duweni pambegan duwe pakarti sing kaya mangkono. Tur ngerti ya Bagong iki bocahe ora dong apa-apa babagan pelemper tangga jiwa. Pelemper tangga jiwa mapane ning endi dheweke wae ora weruh.
Dheweke ora kenal karo kowe. Ora tepung karo sing jeneng dewane para dewa. Lah kok kowe iso ngarani nek sing luput Bagong? Lho lajeng Panakawan Bagong anggenipun badhe nyuwun syarat sarana wujudipun tangga jiwa menika. Kuwi udu Bagong sing gawe antrah-antran. Kuwi dudu Bagong sing gawe cerita. Nanging pancen Bagong kuwi nampa wisik saka dewa. Aku mau wis ngomong karo kowe to. Yen to Bagong nampa saka sasmita saka para dewa, Bagong nampa wangsiting para Jawata. Mula to Manikmaya. Jajal kowe pisan wae ngrasake urip kaya Panakawan. Kowe jajal pisan wae ngrasake urip ngrasake dadi Semar, ora sasuwe-suwe sedina wae rasakno uripe Semar. Aku mesti apal, ora bakal ora-orane kowe kuat ngrasake sartane nglakoni urip padha kaya dene uripe Semar. Semar ki wong sing ora blereng marang bondo donya, ora blereng karo derajat pangkat. Ya mung rumasaku kok ora ana wong sing gelem tumindak adil karo Semar. Ngger Semar utawa anake Semar duwe gegayuhan, dewa tak suwuni sak biyantune, dewa-dewa kaya mbudheke, dewa-dewa kaya-kaya kaya-kaya ora ngerti, kaya-kaya dewa ki ora duwe titah sing kaya ngene, kaya kawula cilik, kaya aku, kaya Garing Petra apa Dene Bagong. Kaya-kaya dewa ora sudi ngrumat menungsa sing kaya Semar sak anak-anake ngene iki. Ngasih dewa-dewa ki sok ngluputke. Semar diluputke, Garing diluputke, Bagong diluputke, Petruk diluputke. Malah kowe mau arep nglebur anakku, arep menehi paukuman karo Bagong. Nek kaya ngono kuwi nek sing dadi pengarep suwijine negara kaya kowe ora bakal langgeng, ora bakal dipilih, ora bakal ditresnani karo kawulane. Nanging Kakang Bagong menika lepat. Lupute Bagong ngono apa? Lupute anakku ki apa? Tak takon, meleka mripatmu, meleka. Aku ki arep mingkire wenang melek-melekke, wenang matak-matake karo kowe. Merga tuwa Semar mbangane Bathara Guru. Gagasen nek janjane nek kaya ngono kuwi sing elek dewane, sing kebangetan dewane apa sapa? Pendak-pendak Panakawan iki gayuhan do reka-reka ora weruh, reka-reka ora krungu. Ning pendak-pendak sing butuhke bantune dewa ki para priyagung. Sing butuhke bantuane para dewa ki para bendara Pandhawa. Sak gendakan sak nyet dewa medhun doting seluruh do pecisan menehi bantuan. Nek sing njaluk bantuan kere-kere kaya ngene ora tau dewa ki medhun. Nanging Bagong menika lepat ugi tetep lepat. Panjenengan ulun boya badhe nerimaken bilih Panakawan Bagong tasih gumelar wonten ing Madyapada. Nek arep mateni anakku Bagong patenono. Malah saiki ora dadak to lebur ning nganggo dayaning guntur geni guntur angin Bathara Guru. Guntur geni guntur angin sirnakna Panakawan Bagong guntur geni guntur angin. Sidam Skaring Bawana langgeng teka mboyatu mama dayaning guntur geni guntur angin. Piye? Sak digdaya-digdayane wong ala tetep kalah karo sing sak lemah-lemahe wong sing duweni tumindak utama. Ayo arep ngopo? Kowe arep ngopo? Saiki arep ngamuk-ngamuk ulun kundur makayangan. Badhe nyamaptaken Sang Jawara Durandara kinarya ngebyuki kawonten padukuhan mrikapus Kakang.
dadi kriwikan grojokan kuwi ya dadi tangisane Pak. Wis ora apa-apa, ora usah wedi. Nek ming manik mayae turah-turah aku wani nandingi. Engko gek ming klekus. Bathara Guru karo Bathara Ismaya ki tuwa Bathara Ismaya. Mesti nek digdaya perkara bab kadigdayan ya luwih digdaya aku mbangane Bathara Guru. Nek ngaten babakan niku aku kok pasrahke Bapak nggih Pak. Ya. Wis ora usah walangati tak rampungane. Engko nek ana dewa do medhun tekan kene aku sing ngrampungi Bagong nggih. Nek ngaten kula niki tak anu mlebu teng omah riyen. Lah ngopo? Apa bojomu ora masak? Mboten. Wetengku ki wis semega. Iki mau tak kira kowe arep ngetokke soto. Mboten, pun. Jenengan tenggo teng mriki riyen. Ha iya. Kula tak merbu teng jero nika riyen ben dihibur kalih anak kula wedok. Ya. Ha iya nggih. Wajane iki bunek tenane Pak pikir kula niku Pak.